Halo bolo nuruti anak wedok neng pasar malam meneh. Seperti biasa senengane umbak banyu. Cewes munggah neng kono ke. Oke poro idamanmu wis ngelakoni umbak banyu nih. Nganti nih bonangi pontang panting. Wis koyo lagune Deni Caknan wae. Nah, sesuai permintaan para ciwi-ciwi, nyoh tak sepilke idamanmu bolo. Btw Jatipuro cewek ayu to bolo. Contohnya koyo cah cantik-cantik sing nyapa iki. Lagi sing ngajak foto bareng ki yo cantik-cantik kan bolo. Pokoknya makasih buat semua bolo-bolo dan teman-teman yang sudah menyapa. Oh iya, jangan lupa juga buat menyisihkan sebagian rezeki kita buat Om Badut-Badut ini ya bolo. Om Batman ini rada ngelek sidik. Wah lah iki mimine ya wegah ketinggalan karo putune. Kolo-kolo yo nyoba main ngono ben ras paneng. Raketang entuk irus karo intong. Wes kayak genti saatnya jajan. Ya malam hari ini jangan sia-siakan kesempatan Anda dan sia-siakan waktu. Iki iki arep jaluk apa? Cumi ndang lho. Duk, cumi. Mau. Sate cumi sak jose. Nah, ini loh dua. Ayo aja. Silakan. Terima kasih. Jabang bayi enak iklan lewat. Di bakso bakar endi? Bakso bakar nang endi? Kok tinggal? Aku pusing aku nang wae iki. Ngaul. Cek kelingan to bolo. Iki bakso bakar Mas Eko hitam.